kempule kok. Kang. Meneh kok. Kang. Meneh kok. Ya. Luar biasa. Mangga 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 Nano. Ya, Dok. Men tenggorokane nganggo leren, Nduk, Ken. Ki dibantu karo ibumu. Ayo Butuwi. Nah, dibantu anake wedok. Iki wis kaya mbok karo anak ning panggung. Oh, ayo. Ya, ya. Ya. Hemben. Kon dhuwur, Bu. Iki nom-nomane niku luar biasa talentanya. Wah, pemenang lomba Sinden Idol Pak nggih. Sapa? Budi. Biyen rung enek Sinden Idol rung. Masih menang lomba untuk pencarian sinden berbakat. Oh iya. Wah, luar biasa wonge bejamu nduk dirabi Betara Kala. Wah, jane no akeh. Sapa Betara Kala? Biyen. Oh, cangkemmu. Yai bagus e ngono Betara. Miner ke, Bu? Hamben, nana. Yuk. Sore ngene muni kutut manggung kaya penak ya, Bu. Gampleng. Sing nonton ya anteng ngematke, lek ngrasake tembung utawa tembang ya. Pakan. Ya.
pakan pakanono ngono lho. Pancen yo Dik Prawan ki arep makani manuk ki rada Nggih ragu. ta. Belajar Ora kelino makani manuk. Wis ora apa-apa lah. Ora apa. Heeh. Nek sek wenten iki makane manuk rong tau. Nek lagi ngelus-ngelus tok, Pak. Iya. Lah ya. Ya dok. Ya, terus no. Bapak nganggo ayo sebelahe. Geser. Iya. Luar biasa iki yo. Apa primadona di Solaras Indonesia. Wah, nggih. Mbak Mayang Anjarsari saka Bluro Mas TB. Nggih. Menika tasih SMP, Mas. Nggih. Napa niku, Pak? SMP napa? Sampun manak pindho dadi Oh. wis doboli. Pak iya, sekermu kena nduk kita ya. Padahal cewili lho. Kita lek sik cilik ngono ya. Lah nggih. Nggih, ora ketok ora mawaki belas lho. Heeh. Tetese prawan ngoten. Lah iya. Nduk, kulino makane manuk to. Heeh. Iki genah bakoh iki tukang makani. Nggih. Wah, Iya. delok cara jeluke mik wis ngawaten iki gegem lho kita. Apa beda ta, Be? Benten apa? Oh, bedane lek mayang kuwi gegem. Gegem nek sik prawan nyuwun sewu nek mik ngaten iki. Oh, lek iki mau mayakan sapa Nggih. jenenge? Wanda ki mau. Wanda ngaten nek niki ngaten. Dan nek burine niki benten. Piye? Bedane. Ada jak Nyapa ngono? ora kuat belas. Oh, gableh ngono. Omonganmu sing ora-ora. Burine. Ayo, Mai. Mayang Anjarsari. Nah. Hah? Nanong. Ya. Ya. Yo sambung sebelahe. Sambung, ayo sambung wancit ya lu yuk. Udu iki lho terusane. Rene ben disuntik. Iki urut lho, Be. Nggih. Mau Wanda ki jek perawan, terus apa jenenge kuwi asa mayang wis duwe bojo. Lah Wiwi ki statuse rondo. Sing arep mok pakane kami tuwa mo ya kuwi. Kami terus apa? Pak Suwadi. Sapa sing arep nek balai desa ki sapa? Ora. Nek mene legan diatur tindak teng balai desa. Kon ngapa? Alah teng mriku nggih tahlil kan mboten apa-apa lho. Iso kita. Kok ya apa ya silaturahmi kok iso. Aja kayak bali desa, kayak nggon yoga wentek kok. Malah gule iki sendirian tambul lho. Wah. Malah keparat kuwi. Timbang nganggur, Mas. Ha iya. Yo, dintekne Wi. Ayo Wi. Wah Wi, ya. Bos. Wi. Ha wiwi. Sita apa ora? Sita. Situ. Ya. Bacotke kuda nyungklang saramban ya. Duh
tibake janjane Boko Sarmuji. Nah, Mas Ibu. Monggo Pak Haji Sarmuji. Indak panggung. Kula kok dipun timbali to. Nggih.